Derek tepang anggelat di waduh panjenengan paring asma sinten? Nggih, kula Kairul lumayan cedak. Pun. Wis. Wong kene iki wis mutah ngeti aku. Nami kula Ica Loradora. Ngomong. Yo ampun. Nggih, Derek pitepangan. Nggih. Iya, Cang. Nggih, Dedek paring asma Mbak Inces Ica Loradora. Takno suaraku sing entek, tak kira mikir sing mati. Bae suaraku. Wong edan ora. Mbak Inces Ica Loradora. Inces Ica Loradora. Inci. Di garis bawahi napa? Garis bawahi napa? Garis bawahi apa? Kowe kok separang lapal kok gede yo. Heeh, di garis bawahi ya kuwi kowe tak sebutne kok nyebut neh budhek apa piye jane kowe iki. Bocah tekem ngono kok dadak argae wong mau apa ngrayuk buyatmi sangka Pak Alek. Pak Alek iki lho rumangsamu. Piye? Piye? Cintane karo buyatmi iki lho. Kowe kok ngerti? Lho ngerti wong aku tau ngrasani. Boten kula lho, Pak. Ya Allah keceplosan ya, Mas. Wah, ora streaming lho. Ya syukur kowe kok dadi anu lho. Gak apa-apa. Lah pelakor to. Pelakor. Wis sesuk menika wonten pamundutan tari gambyong Parianom. Tari gambyong Parianom. Heeh. Tari gambyong Parianom si pareng di mandegani menika wonten Ibu Win nggih enten, Ibu Win kalian Mbak Inces Ica Loradora. Aku ki kate alah awet-awet urip ya Ces ya. Lah rumah sama parek dibeteti. Iki patine kancamu. Kangen aku, Terus. Ciumen to, Mas? Mapan aku. Aku mau nih wong siji aman, wong pitu langsung aman. Ayo semoga Mas tarik gambyong Parianom katur semoga kadang-kadang sukses budaya. Monggo.